Iki anyar apa awal-awal, Mbak? Awal. Nek sing bar dienggo Raffi Ahmad ono ora, Mbak? Oke, kanca-kanca sedulurku kabeh. Lho iki awake dhewe arep nyambangi para mahasiswa UGM sing lagi dodolan awul-awul nang pasar Sleman. Amengko kepiye le do bakulan sing didol apa wae apa ya tenan. Sing dodolan awul-awul iki mahasiswa UGM to. Ayo kita selidik ke sana. Tetep yang mriki kita mirsani. Bakul awal-awal. Ah, dua. Dodolan apa wae to, Mbak? Ono apa wae? Iya, Pak. Heh? Ada rok. Rok. Iki anyar apa awal-awal, Mbak? Awal. Nek sing bar dienggo Raffi Ahmad ono ora, Mbak? Udah sold out, Pak. Heh? Udah habis, Pak. Habis. Apa sing dienggo Olga Syahputra? Aduh, habis, Pak. Adanya yang Ata gitar ndi? Apa apa? Aman keturunan keturunan. Hakik Dilen. Hakik Dilen. Hakik Dilen. Hah? Eh? Ini saka mahasiswa apa, Mbak? Mahasiswa, Pak. Mahasiswa dari universitas? Acara apa, Mbak, ini, Mbak? Cara cari duit Bakti insani apa? Maksudnya? Kerja bakti apa maksudnya dinggo? event. Oh, event. Berarti orang kerja bakti ya? Maksudnya dinggo nolong wong maksudnya? Menolong diri sendiri deh. Menolong diri sendiri. Dan kaum. Nah, ini piranan, Mbak? Ini piranan, Mbak? Iya. Berapa ini 50.000? Oke. 10.000? Iya. Nek tanggo sejumlah ya? Eh? Sedeng ora ya? Sedeng ora ya, Mbak ya? Ini dinggo celana kok wedok to, Mbak? Cowok. Iya. Cowok. Jadi nih, Pak. Apa jenenge? Katok iki dienggo lanang kowe wedok. Dienggo cowok, Pak. Nah, pas tekan omah iki tak cocok iki. Aku padha katoke bojoku kae. Jadi padha DC jare ora sedeng. Kowe wong piye ngono iki. Iki lho, Bos. Iki katoke mau plek. Ngene iki. Ya ora sedeng. Katoke cewek. Kok dari mbake muni katoke wong lanang iki hancur piye mbak iki. Ha sing penting payu nek aku tuku mau ngeguyub bojoku. Cowok apa? Kemeja cowok kan? Ada tuh kemeja cowok. Ipa ada kemeja cowok. Nanu, Mbak, nek sing Ini Pak bagus Pak Mas ya. nek sing putih ben kaya menteri lho, Mbak, ngene iki. Ya. Meja putih iki. Ada tadi buka seragam. Meja putih. Nah, iki awul-awul iki keng pundi? Sampulin Pak. Kami Pak. Maksudnya oh, dari nggone mbak-mbake terus dikumpulke. Iya. Tuku ora? Oh, maksudnya tuku apa cen nggone dhewe? Ada sendiri ada yang sendiri Pak. Campur Pak. Ini setiap hari apa, Mbak? Ini terakhir Pak. Tiap hari Sabtu kalau Sabtu. Aku terakhir malah nih. Ya kan udah acara
Acaranya sudah mau mulai. Acara apa? Eventnya. Oh, ini tinggu golek tinggu event. Iya. Dari UKM atau apa? Jurusan. Jurusan. Mengadakan pentas. Ya semacam itu. Ya semacam Berarti golek dana ya. Iya. Makanya banyak ini, Bu. Saya dulu juga seperti ini, Mbak. Neng dhisik neng Sanmor kono. Dodolan es. Kamasetra juga. Saya UNJ kan, Mbak. Oh iya. Nek sing katok kaya Putri Duyung ta ono, Mbak ya? Jadi pakai dari Udah dulunya aja. Neng sing katoke ora ono. Tangange jek wis bolong ya, kena ngerokok iki mesti iki. Oh iya. Iki mengko nek tak nggo malah terane aku udut, Mbak. Oh no. Kena bolong lho. Dia kena Nek kena udut. kayak asap rokok. Asap rokok. Ini mah Wah nek iki kaya mbodi aku melen. ada punten. Nek daster Enggak ada, Pak. berarti iki mengko nek tuku tekan omah digodhog sik, Mbak ya. Iya, Digodhog banyu pirang dina? 2 jam aja Pak apa ya? 2 jam. Dicampuri misale Direndam air hangat gitu kan. heeh. Direbus dulu. Di nganu berarti dikei bawang ngono kira, Pak. Enggak. Itu cukup direbus air biasa ya? Baru dicuci biasa lah. Pakai uyah? Sop. Sop kaki kambing. Oh my god. Berarti jenengan ten mriki pirang-pirang dina, Mbak ya? Kok aku ora tau ngerti ya? Padahal aku nek jam 1 bengi metu kene iki ra ono wong iki. Oh, sampai jam berapa? Ya ini udah mau Bosannya kita. Wis payu kae, Mbak ya? Alhamdulillah. Ternyata ya laris ya. Ya Pak, ini penelitian apa gimana Pak? Oh ya. Yo penelitian to ya. No mahasiswa ning kene iki ya nonton iki dodolan apa mang dong apa. Ora ono sing menarik ya. Nek kelambi bayi ora ono, Mbak ya? Tas cilik. No, terlalu mini sekali. Ada jaket. Ini Tan. Iki jenenge Mbak-mbak ya apa ten sapa sing gelem Siapa yang mau? sapa mau ya? Ini punyanya ini. Barat iki modele kok 90-an lho iki. Model-model 90-an. Ini kembali ke zaman Oh, punya ibu juga ya? zaman dealer. Mana? Acara event yang di itu, Pak? Di UGM ada apa? Maksudnya pentas atau? Seminar. Seminar kapan sebenarnya? Tanggal 2. Seminarnya tanggal 2. Gratis untuk umum? Tapi enggak bayar. Berapa? 70.000 buat umum ya? Kalau umum Mau seminar apa? Nasional. Sing pembicaraannya siapa, Pak? dari BIG, PTBA, Pagelaran sama satu nih. Aku lupa. Apa tuh? Oh iya SMP. PIG apa tuh? Badan Rumah komponen gestasi. Ibu rumah tangga. PIG. Jadi beli. Nek sing merek apa enak, Mbak? Nevada apa ngono? Oh enggak. kemarin ada Pak Udah pada kalau kayak udah dibeli. Bejan-bejan Pak dapatnya. Jo bejan ya. Saiki wis gari sing 90-an ya, Mbak iki mesti yo. Nek takekne bojoku mesti ora gelem ya. mulus kan. Terus tak kumpulkan. Bawa. Sepuluh-an, Mbak ya, kabeh ya? Apa tergantung? Tergantung masih bagus enggak. Oh. Tergantung nawarnya juga berapa.
Kuwi nggone cah anu ya. Ya wis Mbak, ana sing masuk ya.